anu Mas Ari kok. Ayo ayo digayengke jelas nada campur sarine Mas Us koordinatore Ugel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu bugil kayak guguk Erik bugil aku guguk oh jangan lagi pian lagi oh lah jalan lah ayo monggo bapak Sukrawa Mas Glen monggo Pak De su bunda esok awan su awan ning omah wis ora krasa keluyuran keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mubeng meter anggonku golek ora krasa ora krasa esuk awan
Wardoyo, Ketua Paguyuban Monto Wargo untuk bergabung bersama dengan Jelas Nada. Sekali lagi, Ketua Paguyuban Monto Wargo Mas Wardoyo dimohon untuk maju bergabung bersama dengan Jelas Nada. Dumateng masuk Gito, pemilik Bose servis AC kulkas mesin cuci. Pemilik konjugatan Dumateng masuk Gito. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rasulullah.
Yo
saya terus. Yo ora iso, nek terus ya kudu terus. Engko bar iki tambal ban lho Mas aja lali tiba-tiba keprungi wong aku kok. Ya ampun. Pring kuning dadi sasi. Ono etang terminal Pirasari. Ayo Mas No, Mas Ratno, Ayo, kok pajet-pajet monggo. ayo Bu Ratno, Mas Narno, asik, makan hati bergoyang. Mas Menot, aku iki dadi wong priya. Kurang oke gel. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane. Nek nyatane sliramu nglarani Paguyuban ati. monco warga. Aku ora bisa ditambani monco warga. Pribadi ora bisa tak gedhe. Yen to waro sliramu jejer dheweke. Andun tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku yen to nyanding wanita liya. Wis milih aku dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali wong gawe gelaning rasa. Rasa tresno. Tresno sliramu ora bisa jaga. Wis milih aku dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Mas Ratno, Bola-bali mung gawe gelaning rasa. Rasa tresno ora bisa jaga. tak sesuwun sliramu Eling marang keluarga tansah sumanding. Ayem tentrem pangajap kulit nobani. Halo Lu. Bola-bali mung gawe Solo. Pakai kembar Mas Goge asik. Mas Ratno. Bosku. Halo Lu. Aku sedih. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang apa? Kurang opo aku iki gone tresno. Kurang oke gel. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tak ora bisa ditambani kleru.
Mbak Tuti, oke Mbak Yati. Jelas nada. Yo. Asaratno. Lan ugi mangke pambrutan wonten wasan dangdut Kamelia.
wis suwe ganteng. Suraji yang selalu monitor di Lenteng Agung, selamat bekerja. Selalu pantengin terus barengan channel foto Jelas Nada Campur Sari. Tambah manis yen kowe ora lamis. Asam manise ngungkuli madu. Saya gawe sampun katur setunggal lagu manis pamungtan saking Mas